Telepon Mas Bobos. Babone munggah pitu sing go ngerong boh keh banget ra kena diatasi wis ronge wong mlebu kok nang jero kedung jero sak mbuh iki jerune iki jan jero banget iki sepote koyo ngene iki iki ngarep kuwi iki mau munggah piro iki nang kono iki munggah papat. Bah guys, gondolan babon akeh. Hah, tapi rata-rata silem. Eh, wong isi lem kaya tas njumbul ya. Kau ngerong-ngerong ra kene. Kak kerasa, Kang? Ronge wong mlebu lho, Kang. Oh, lah ya kuwi. Wong mbok ronge berarti ya. Wong mlebu. Kuwi kena dibaleni sok, Kang. Wih jelas, wah monster-monster ya wih. Jelas monster mas, ini bobyok. Ya iya. Dan saya akhirnya kentang, akhirnya kiri-kiri mas akhirnya. Beh rong ya guys, njero jan wong mlebu sampai sangke gede nih. Sepote iki lho. Wombo iki sepote. Tebakan iki ndi iki? Iki sing jelas cuk kali baru iki. Oh. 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 Loh, iki nang ngarep iki, mambengi kena pitu iki nang kene. Sip iki. Apa nih guys? Mata ke? Mata ke? Mantol. Gede ke? Modelnya gede. Belok batakan ya. Oke. Gila, guys. Kembar. Sip.
Lulu. Gitu, Mas. Dapat, Mas. Wah, kayaknya berat itu, Mas. Dapat, Mas. Oh, Mas. Keren kayaknya. Mas. Besar-besar, Mas. Lumayan, Mas. Kita lihat, Mas. Coba lihat, Mas. Edian gila. Edian gila. Bapak, Mas.